Shalom Bapak Ibu, sedherek ingkang kinasih wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Mugia karahayon katentreman saking Gusti ingkang Maha Welas lan Asih tansah lumebero dumateng panjenengan lan kula sedaya. Sugeng pepanggihan kalian kula pun Jabang Siwi Sudarmo saking Gereja Kristen Jawa Grabak Merbabu Klasis Magelang. Sakmenika kita badhe sesarengan mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos sabda winedhar. Wonten ing dinten menika ngahat kliwon surya kaping 17 wulanipun Juli taun 2019 ingkang kaleres Minggu Limrah. Dene waosan kapethik saking Purwaning Dumadi bab 18 ayatipun 2 ngantos dumugi 3 kalih, kalajengaken Jabur Mazmur 138 ugi saking waosan Kolose kalih ayat 6 ngantos dumugi gangsal 11 lan waosan Injil saking Lukas 11 ayat 1 ngantos dumugi 13. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, jejer renungan sadar wonten ing wanci menika boten sanes Gusti kawula mugi sami paduka wucal ndedonga. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, nats menika kapethik saking Injil Lukas bab 11 ayat 1 ingkang mekaten. Ing sawijining dina Gusti Yesus ndedonga ana ing salah sawijining panggonan. Bareng wus kendel ana sakabate siji kang munjuk. Gusti, kawula mugi sami paduka wulang ndedonga. Sami kados ingkang dipun wulangaken dening Nabi Yohanan dhateng para sakabatipun. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, mbok menawi pandonga kita raosaken boten ngluwari kita saking satunggalipun perkawis. Ananging pandonga menika saged ngiyataken kita nalika ngadepi perkawis. Gusti Yesus ing tata kamanungsanipun nglampahi kasangsaran. Ananging krana pandonganipun panjenenganipun saged nglampahi kanthi manah ingkang kiyat, kanthi masrahaken diri dumateng Sang Rama. Injil Lukas asring nandhesaken ngengingi Gusti Yesus ingkang saweg ndedonga. Mbok bilih saged dipun waos piyambak wonten ing Injil Lukas bab 3 ayat 21, bab gangsal ayat 16, bab 6 ayat 12, bab 9 ayat 18 lan ugi bab 9 ayat 28. Gusti Yesus inggih menika putraning Allah. Mesti kemawon panjenenganipun kagungan sesambetan ingkang celak sanget kalian Sang Rama. Sadangunipun makarya wonten ing donya, sesambetan ingkang celak menika kawujudaken nalika Gusti Yesus menika ndedonga. Panjenenganipun paring tulodo kados pundi manungsa perlu bangun sesambetan kalian Gusti Allah. Wonten ing Lukas 11 ayat 1 ngantos dumugi 5 menika dados cariyos ingkang pungkasan wonten ing cariyos ngengingi berkah
ingkang dipun tampi tiyang-tiyang ingkang nderekaken panjenenganipun. Wonten 3 bab Gusti Yesus mucalaken dhateng para sakabatipun ngengingi pandonga. Menika sinerat wonten ing Injil Lukas 11 ayat sepisan ngantos dumugi 13. Ingkang angka sepisan. Panjenenganipun maringi donga Rama kawula. Ingkang nedahaken saiba kula lan panjenengan menika saestunipun namung gumantung dhateng Gusti Allah. Salajengipun Gusti Yesus ngersakaken para sakabatipun supados tansah pitados bilih Gusti Allah menika tetep makarya kangge kesaenanipun para umat kagunganipun. Donga Rama kawula ugi dipun serat wonten ing Injil Matius bab 6 ayatipun 9 ngantos dumugi 13. Senadyan wekdalipun menika beda. Pandonga kedah dados ingkang sepisanan dipun tindakaken lan menika ingkang utami. Dados malah klentu menawi kula lan panjenengan nembe kemutan ndedonga namung nalika mbetahaken Gusti Allah. Ugi klentu bilih nembe ndedonga sak sampunipun pambudidaya lan sanes-sanesipun menika boten wonten asilipun. Sumangga sedaya pandonga panjenengan lan kula dipun papanaken dados perkawis ingkang utami lan menika ingkang nyagetaken panjenengan lan kula langkung gadahi sesambetan ingkang caket kalian Gusti Allah ingkang dados tu ing kasaenan wonten ing gesang kula lan panjenengan. Sumangga bab ndedonga menika kita raos-raosaken sesarnya. Amin. Gusti berkahi.